Wah, lah kok kaya ngono apike ngoten lho. Estu kula wong nggih awit kawontenan tiyang sepuh ingkang mboten manuk rontor-rontor ngono. Anake wong ra duwe mentuk SD. estu. Nggih kene kancaku senane tombok SD SB. Ayo. Apik tenan Mbak Esther, nggih suwantene sae, piyayine ayu, aku seneng. Lho jenengan kula lemah terus grogi ngoten ceritane. Nggih. Ah mboten namung gojek kok wau. Ya tipe Ya terakhir Mbak Retno Dewi saking Kabupaten Semarang iki putrane Pak Mas Suyadi. Ayo. Coba. Upacara kenduri untuk kondangan. Saya kurang kompak iki. Upacara untuk kenduri kondangan. Oke, ngono. Upacara kenduri to gitu. Oh nggih. Oh nggih, upacara kenduri untuk kondangan. Oh nggih. Upacara kenduri untuk kondangan. SDN Geladak Sari setiap tahun harus wayangan. Wah. Allahumma pun sing ngamini wong pirang-pirang lho ya wisan. Mulai tahun ngarep ra wayangan lek nganti ana apa-apa ora tanggung jawab. Malah ngancam ora. Terima kasih. Tetap sukses selalu untuk keluarga besar SD Negeri Geladak Sari. Mugi-mugi mampu mencetak generasi yang handal, hebat, berbudi pekerti luhur dan juga berbudaya. Allahumma amin. Yo ngaturke panglipur sawetara. Ingkang sepisanan genduk Umi Hafifah coba ngadeka nduk. Ayo. Cublak suweng dados. Cublak suweng ketika leter bambu kadudung terabak boleh lale resapang dulu dale ake sirpang dale kapal sirpang dale kapal. Cublak suweng ketika leter bambu kadudung terabak boleh lale resapang dulu dale ake sirpang dale kapal sirpang dale kapal sirpang dale kapal. Ya Umi mau wis pantun ning sampean urung menyapa utawa matur marang kabeh para sesepuh adi sepuh ingkang dalu menika kepareng wungon wonten SD 1 Kembang mriki. Lan ugi matur nuwun dumateng Raka Mas Suyadi sekalian garwa ayo karo Mas Arif Sarjono saka Muda. Ya Piyayi Jos yen karo aku ya kadang Sinarawadi. Ayo wadine dheke sing nyekel aku. Ayo. Ayo tak ngene-ngene. Ayo awak. Karo nggih putrane Pak Sunarno nggih Pak. Nggih matur nuwun Mas. Nggih lan sedaya para pepunden lan kadang-kadang dalang wewengkon Boyolali. Nggih. Ugi dumateng Bapak Suryanto Karanggede wis kepareng WA monitor saka dalem. Nggih. Karo titip putrane sing lanang. Nah iki wis dadi dalang hebat, ya wis dadi koki handal. Ayo. Monggo Umi yen nduk matura ngenteni Bu Kesi karo pamitno Ibu mergo lagi ora kepenak awake ya. Nggih, wilujeng dalu konjuk dumateng sedaya kemawon. Kula nuwun. Bener kowe kula nuwun ana monggo bener. Kula nuwun Bapak Ibu. Kula ten mriki panggilipun rencang-rencang yoga, rencang-rencang pesinden, rencang Pak Dalang.
Arep peniti sopir ya. Komplit. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Nggih. Panjenengan sedaya sampun kersa mirsani ringgit dalu punika. Mugi-mugi anggenipun panjenengan wungon mirsani ringgit puniki. Punika. Mugi-mugi saged dados jampi saya. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Mugi-mugi tambah berkah barokah. Sampun. Anu, Pak. Tahu. Apa yang utama ya nek ngarani? Ya Yang utama saya haturkan kula ngaturaken. Kula ngaturaken khususipun mliginipun Bapak niki enten Pak kepala mboten kepala sekolah komplit sak kecamatan. Pak kepala sekolah sekecamatan kula ngaturaken panuwun Pak Bu, Pak kepala dinas, Pak Kapolsek, Pak dan Ramil. Waduh. Sopir-sopir. Lambene iki ora. Basar apa jenis sampean kudu sinau basa Jawa sing apik. Wong Jawa kok ya. Nggih. Jajal tak tes. Lek siji apa? Basa Kraman. Setunggal, loro, Kalih, telu, 3, sekawan, papat. Kobong. Sik tak baleni nek. Siji apa siji? Setunggal, Loro, kalih, telu, 3, papat. sekawan. Salah. Napa? Dadi yen setunggal kalih 3, bar 3 ki rendeng ngono. Nek 3 sik rendeng terus udan ngono kuwi. Nggih. Ngerti? Ngertos. Lek lor iki basane apa? Ler, Heeh. Yen etan, wetan, wetan. Lek kulon, kilen, heeh. Yen kidul. Apa? ngiler, Lulus, ngidul, ngidel, Lah iki to. Etan, wetan, kulon, kilen, lor, ler, kidul. kidul. Wah ngawur kowe. Dikandani karo sing mirsani lho, kidul kuwi ngajengipun ler lho, ngono kuwi lho. Oh iya, aku lali banyolan niki. Malah banyel. Ya nembang, Nah, indilalah ana sing mundhut. Katur Ki Dalang Cahya Kuntadi. Panyuwunan saking keluarga ageng SD Negeri. Pundi niki, Pak? Samboyo. Sampetan. Oh, nggih sampetan. Nggih. Nah, sampetan nyuwun gending sambung wanci dalu. Nggih. Nggih. Ning sik iki ingkang nyekar Mbak Esther, alumni SD Negeri Sampetan. Tasik lenggah nggih. Nggih. Yen ngoten mangke bar niki kula badhe ngaturi Mbak Esther ning sakmenika Mbak Esther Umi Afifah riyen. Nyuwun sewu Pak Dalang. Apa? Kalau wau wonten pamundutan. Apa? Wonten pamundutan saking yoga kita. Waduh, kita warga seni, jaranan dandu kreasi. Kalau aku ken nembang lagu favorit kula. Apakah itu? Podang Kuning. Oh, podang kuning. Oh iya. Oke, ora masalah. Ya wis pokoke yo ngono ae lho. Iki senamu gawe fitnah ora? Mboten saestu niki wau saking iya. Mas Jompong terus kula ken joget ngeten kok. Oh alah, ya lek pancen yoga ora ngakoni wis gembut ngono ae. Nah iya. Ya wis gandeng sampean wis viral dadi ratu Loro Kuning saiki. Podang Kuning. Oh iya podang kuning. Saiki nembangno aturno marang sedaya para lenggah. Mugi-mugi saged kinarya pangripuring penggalih. Ngono. Amin. Ya. Nadyan wujud temong peksi
diapik-apike le nembang sapa ngerti ngono Mas Arif Sarjono Kerenan kuwi iso melu siji dhewe. Ha iya, Napa niku Pak JJ dhewe? Campur sari. Poh, campur sari. Walah kuwi kondange donya akhirat. Entekno ngoten. Oh, ora muntekno koretana barang ora. Nah iya kuwi. Masa minggan Nunanu golek isi podang jenar iba bunga tak mel matrak-tak. Nyanding bisa dadi tambah. Nyengkok barang. Ayo. Kuwi lek ora pancen karo laras wis ora dadi siji no mokal iso balik. Ha iya. Wong dalang wae sing sik ajar sok-sok angger. Meh. Meh wae aku temeko ning kene terus ngono kuwi. Nggih nyelametne kok ya. Ngono kuwi. Yo, kodang kuning dening Mbak Umi Hafifah dengan tujuan atau doa podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga SD Negeri Senggeladak Sari bisa terbang menuju zaman keemasan. Amin. Mangga tetes. Iso amaning omah wis
asline mau apa kowe mau? Kuwi kendangane pas piye Pak mau Pak? Mboten enten asine Pak kendangane. Mau jane pun sepelan, kula di VN ngoten niku. Engko pas anu, aku jam-jamane slololololo ya, slololololo ya, slololololo ya, pong jompong ngoten asline. Asline ngono kuwi to. Pong jompong ngoten. Kayak terus nyauri compong iku. Oh, alah mulo nek omahe latihan cah loro ning studio dikancing. Ayo. Malah rusak ora. Wis entekno ngono. Ayo. Iya, terima kasih. Saiki sinden iki malah kendel-kendel. Ayo. Aku kon madhep mungkurno Gorardi ngenekke mau. Ayo. Bareng Bukesi ra mangkat masa kok do njarake aku malah. Tenan mau bojoku dudu Bukesi mesti wis entek iki. Ayo. Sing entek aku sing entek. Matur nuwun. Nggih. Lan nyuwun pangapunten dumateng para pepunden panitia mliginipun Pak Sarwono ngapunten Pak menika babar pisan mboten jarak. Jatosipun nggih Bukesi badhe nderek sowan ing amargi wonten gangguan telinga. Wah iya, dados yen krungu swara ngoten niku pamane kula nyeluk bu iso bu iso dobel-dobel ngoten niku saestu niku. Lah akhire terus sowan dumateng Pak Dokter THT Pak Hadi Sudrajat ini harus istirahat dulu. Jangan sampai terlalu capek karo krungu swara banter. Wah iya, dobel-dobel kan ya rekoso. Ha iya. Bu. Lah iya. Melangkah kali kal. Srimpet wit jeruk jer. Ayo. Mergo kecantol ket. Malah citraksi ora. Menika saking anu, monggo Mbak Esther menawi tasih dereng kondur alumni SD Negeri Sampetan. Nggih, monggo mriki pinarak mriki menawi tasih lenggah nggih. Oh, tasih yo dipethuk ngangge numpak sepur mendang teko lokasi. Ya, yo terus. Nggih, sugeng dalu Mbak Esther nggih. Nggih. Nuhuni dawuh saking Bapak Ketua KUPD Dikdas Ampel. Oh, ngaten. Mboten asma jangkep sinten? Esther Wulandari. Oh, jenengan lulusan SD Sampetan. Nembe lulus niki? Nggih. Nembe mawon. Lulus. Nembe mawon. Kula lulus 12 Rabi. Oh, masa lulus wis diwud-diwud ngono kuwi. Ra mungkin. Masa lulus wis wah. Ra mungkin. Mbak Esther. Nggih. Daleme pundi daleme? Ngargoloka, Gladak Sari. Oh, jenengan Ngargoloka. Nggih. Ya ampun, kalih pos kampling pundine? Wetanipun. Oh, nggih lah, nggih mila. Sampun dugi pos kamplingipun panjenengan? Mboten, masa ya sak desamu ra nek pos kampling ra mungkin to ya. Asline napa sak menika profesi napa? Penyanyi. Ibu rumah tangga. Mboten
Paranggono Mboten. penyanyi Mboten. sanes nggih. Mboten. Oh, nggih ibu rumah tangga. Nggih. Putra sampun pinten? Kalih. Kalih. Badhe tambah melih mboten? Sekedap melih. Oh, nggih. Mangke kula tak matur kalian ingkang raka mang Ya, tambahi. diamini kalih Bu Ari Mardikaning sih. Nggih. Ada kata mutiara atau doa untuk SDN Senggeladak Sari, monggo. Nderek ngajeng kemawon. Nderek wae mawon. Ampun saru to. Lah pripun to? Lah jenengan ngendika napa niki, Pak? Nderek ngajeng kemawon. Ngajeng? Kala mau sampun kathah ingkang Oh, ndonga. ngajeng to. Wah, tuwah mak teratap aku. Kok nderek lah aku kok piye ya ya. Nggih. Nggih. Badhe kepareng nyekar menapa? Pamundutanipun Menika wonten sambung wanci dalu Anjing. SWD. Dados sambung wanci dalu niku SWD, pengkaryane niku nggih Pak Sukron Suwondo niku nggih SWD sami. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Nggih, niku lah sejarahnya ngeten. Pripun? Jenengan dereng prisa mesti. Dereng. Ada salah satu sinden niku pas rekaman gitu. Oh. Rekaman niku delalah niku dolanan HP terus. Oh, ngoten. Lah akhirnya rekaman itu dianggap gagal karena yang ini ku mboten fokus le nyambut gawe. Oh. Lah dolanan HP wanci dalu bareng ditelusur niku mboten kalih keluarga, mboten kalih suami. Kalian Kalian nuwun sewu, kalian pil. Pil niku pria idaman lain. Oh, Nah, ngoten. lek kanggene wong lanang niku will. Will. Wanita idaman lain. lain. Ngoten niku. Mula terus nuwun sewu, adate lak mesti WA utawi SMS. Nggih. SMS niku yang ditampa secara positif niku apik. SMS surat menuju surga. Nggih. Ini yang dadine negatif niku akhirnya surat menuju selingkuh. Nah, niku. Oh, ngoten. Jadi teknologi silahkan berkembang, namun kita harus tetap menfilter supaya bisa gimana ya, supaya tetap jati diri bangsa kita, tata krama, sopan santun tetap terjaga walaupun yang namanya teknologi melesat cepat bagikan Ngoten. kilat. Ngono kuwi. Nggih. Nggih, ngaten nggih. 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 Monggo Adalah. SBD. Ayo. Ngangge bawa menika. Nun, Ngangge bawa. enggak no dikompliti no. Nah, layak dhuwur bae sandale dhuwur lho. Ayo. Enggak. Nderek ajar menika. Nah, nggih. Senadyan to tanggap bumi Kok sik to, Mbak? Sik Mbak Li ajane sebelah sampean jek eneng nggon ya. Lah ngoten jenengan mboten dandang sinden mawon lho. Lah apike kaya ngono kan ya lumayan 175 gitu. Lah iki ajane. Lah ngoten sampean lho sak brebetan kaya sinden tatin nih. Wah, elok tenan kok ya. Wah, luar biasa iki. Jos iki. Ayo nggih. Ingkang garwa ngasta teng pundi? Dalem Ingkang garwa ngasta teng. naming petani kemawon. Oh, petani niku sugih Nggih. mboten ketok. Ngoten. Nggih. Artinya Mas Sulomo niki nggih petani. Oh, menika. Nggih, niku kula sugih mboten umum. Nggih. Angger tanggapan mending nggawa susu Nggih. segar nika. Terus grujuk nendasi kancane niku. Ora kok ya ngawur. Kuwi lho kaya Mas Udin lho, gagah. Peh neng kabupatene dhewe terblangkone beda. Oh. Ben ketok biasane gampang neng kene dhek pengen aku pokoke kudu ketok ke penonton. Ayo. Esmen bagusi ayo. Ya Mbak Esther. Prasetyanku tan kinggang lan kang mas kang
Mboten lho Mbak Esther, jujur Dalam- mawon. Jenengan nate sekolah utawi kuliah tenggen seni to? Mboten, kula namung lulusan SD mawon. SD. Nggih. Sekolah dagel. Estu. apa? Estu namung SD. SD sekolah dasar. Nggih. Wah, lah kok kaya ngono apike ngoten Estu lho. kula wong nggih awit kawontenan tiyang sepuh ingkang mboten Manuk rontor-rontor ngono. Anake wong ra duwe mentuk SD. estu. Nggih kene kancaku senane tombo SD SB. Ayo. Apik tenan Mbak Esther, nggih swantene sae, piyayine ayu, aku seneng. Seneng karo kabudayane ngono. Rasa demone mbokmu lho, ngono diomongke ngono. Aku mumpung mbokmu ora melu iso bebas. Akhir rambuke terus tetek nakal. Mboten Gojek Mbak Yu nggih. Nggih. Sing mboten sepaneng kok ya. Monggo Mbak. Nggih. Lho jenengan kula lem mau terus grogi ngoten ceritane. Nggih. Ah mboten namung Gojek kok wau. Yatipe ning garwamu tan lila mesti Jenengan sok tanggapan nyinden nyanyi ngoten ta? nggih sok derek campur sari. Oh, lalaya mila kok nggih sae kados campur sari napa? Campur sari mriki kemawon Oh, naminipun bersama campur sari mriki Mriki kemawon. kemawon. Apik kuwi nggih. Sae Mbak Esther nggih. Esther terus jenengan ngagem rasukan jon cemeng kabeh ngoten niku. Ireng. Iki lho renggane panggung iki. Amin. Kula abang niki abang jaga Nggih. abang. Aku Wonten bangga menjadi seniman Indonesia. Oh, nggih. Kula trenyo kalian panitia sedaya ngagem kejawen jangkep. Nggih. Tur anggenipun paring dawuh pidato ngagem basa sastra ingkang alus luar biasa niku nggih. Mbak, kula omong kalian jenengan kok malah. Oh, nggih. Malah tolah-tolah nyepelekke. Ya Mbak Esther. Ya Mbak. Kandhaking pang grahita angel nggonku Iki lagi ungkul tenan suarane. Tur cetha, vokale cetha. A I U E O ne iki cetha. Ha iya, lek E ya wani nyuwewek ora isin. Lek I ya apa mestine yen U ya wani lambene iki mlecur ya ora isin. Ha iya. Yen A ya mlungu amba tenan. Ha iya, manjene anake loro kok. Ha iya. Tegese nggih ngragati anak sekolah kuwi kan kudu Nggih. pede anggene nembang ngoten. Mbak Esther nggih. nggih. Monggo, Mbak. Yen rina bak ngeklang gana menawi dipun padosi maknane niku Nggih. nglengkara jane. Oh, Nglengkara niku tidak mungkin. Oh, Jadi yang awan karena
wanita itu kumpul dengan keluarga kan ra mungkin SMS-an karo pile wau. Oh ngoten, Klengkoro. Klengkoro. Nggih. Nggih, mila kula benerke ngaten. Matur nuwun. Nggih ampun matur nuwun tok. Oh, lha pripun? Lah mangke nggih nembang melih. Oh, nggih. Ajeng napa. Timbangane sesuk-esuk karo rambu. Bu ibu bapak nandingi nakal. Ayo, bubuk Bu. Ayo. Ganti sambung ing wanci ratri karya usata Sambung wanci dalu dening Mbak Esther putra daerah. sing gedhe ngapuramu kang mas pakujanku Dangdut koplo Mbak.
sing gedhe pangapuramu kang mas papujanku jajantong hatiku sambung gumong wanci dalu rupi dasarimu kalaman karmamu kang mas kang rakitesane murih lestarine hati pirantine tan ana ingkang nyaruwe yomong akibate aku mung bayangke remu ing atiku iki banjar ngelingi bocah telu iki Omo tenan sida dadi cartelu tak ngerti dika pagem menteh boyo pintasita urip lan handika mesti pakamaya jurang putri sulestya mesti sanyumara dika kang srana sepisan malih nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Esther para kadang. matur sembah nuwun Pak Danan Nuwun sewu mboten nyangoni jenengan. Mboten. Ning niki kagem putra kekalih senes panjenengan. nggih Monggo dipun tampi, monggo. Niki tali asih, mboten perkara nominale ning tandha tresna. kangge kula Nggih, ngaten. Tidak sembarang wanita aku kasih uang, Mbak. Monggo, Mbak. Niki, Mbak. Monggo menika. Nggih. Niki pinten? Kali atas ta, nggih ngagemik no. Nah, niku nggih. Kali atas ta? kalih Nggih. atus Niki pinten? setunggal atus Tunggal atus. Niki pinten? setunggal atus Dadine pinten? kalih atus Nah, nggih, kali atus. niki setunggal atus Lho, jenengane pripun to? Wau pun diwaos piyambak lho. Niki pinten? setunggal atus Pun jelas nggih? nggih Nggih, niki pinten? setunggal atus 100 sama 100 pinten? 200 Lah nggih monggo 200. Mboten Mbak nggo niki nggih. Kagem putra kekalih nggih. Matur Kula sembah dongakne nuwun. jenengan tetep napa niku keluarganipun tetep guyub rukun Amin, barokah amin, nggih. amin, nggih. berkah. Menawi dereng sayah mangke gara-gara minggah mboten napa-napa. sampun izin Non, semantuk lho mangke sing ngikuti genjot sinten? Mboten. Ngoten nggih badhe kondur nggih. Nggih. Salam kagem keluarga nggih. Nggih, nggih, sembah nuwun. Sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mbak Esther, luar biasa nggih. Wah, tambah dulur ya. Matur nuwun panjenenganipun. Ya, Isih ana pamundhut isih. Saking Bapak Puryanto Joko, Desa Kaligentong. Nyuwun lagu Caping Gunung pun bawani, ya, nggih. Genduk Retno ya Nduk karo Mbak Winong berdua ben salin rasa. Wah ya, men jumeneng, ya. Tukung dados.
Genduk Retno Dewi menika putranipun Raka Mas Suyadi sekalian Mbak Yu. Ha iya, yen adhiku wadon Retno Dewati. Yen iki Retno Dewi. Ya karo Mbak Winong saka ing Tulungagung nggih. Sugeng dalu Nduk Retno. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Kelas pinten sakmenika? Tasih kelas kalih SMK. SMK pundi? SMK 8 Surakarta. Lho, SMKI to? Nggih. Lah kok nembe sakmenika gabung kalian Madangkara ngoten lho. Wingi-wingi jenengan teng pundi? Kok nggih ngerti lek wingi-wingi kula prei nggih. Gitu. Kudu bungokne malah. Matur nuwun nggih panjenengan kuyungipun. Nggih. Winong. Nggih, Wiwit Dalang. teko nang kene nganti iki mau entek pirang piring. Wong nang ngono. Soale nek hawane asrep ngeten iki hawane luwe ngoten, Pak. Oh, luwe terus. Nggih. Ora apa-apa yang penting sehat ya. Nggih. Nggih. Yo, saiki berdua aku ngaturake caping gunung sak bawane. Nyoba aku tak sing genduk Retno Dewi dhisik ya, Nduk. Coba kaya apa suaramu, Nduk. Nah, iya laris kok iki. Ha iya. Saben bengi Genjlengke men wadon. Ela, ngoper, pinong, yo. Yen memajeng mung karo janur Apik kabeh suarane tribel. Jos. Balik Mbak Retno. Iki, Mbak. kembang wae beton Ya nang Pacitan. Genduk Retno. panas udan Saged parikan. Ya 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 ya. Enggak. Nyun ajar ning buke ya. Ya. Piye Bu? Bu, piye Bu? adem-adem Adem-adem. kemulan klambi Mulan klambi terus timbang mandang ayo padha ngaji Allahumma amin. Bener ngaji iso rabi.
Ayo nong. Wah, iki untuk kanca iki. Awakmu nong, ya. Burung kenari Burung kenari dibelah dua. kejem burung dibelah, dilus-lus kok dibelah. Wis men, terus piye? SD Senggladak Sari, semoga semakin jaya. Allahumma amin. Ya terus ndurna. Panasudian Panasudan aling-aling capek gunung. Awas. Ya, Winong Nadian wadon sarta. Ayo. Nadian wadon sarta Swara suwi masuk langgam samping Mbak Retno masuk ya.
Terima kasih, terima kasih. Ayo. Nganti jam 1:30 punjul limbukan. Ora apa-apa nduk mau wiwite ya rada bengi, wiwite limbukan ya wis 11:30. Ya. Ning dawuh saka panitia Pak Sarwono piyayi kene iki yen karo lakon telaten mak mula ya sak bisa-bisa lagu ya diaturke, lucon ya diaturke, ning lakone aja nganti ditinggal nduk. Iya. Rakit mbacutne gelaring cerita pendadaran siswa Sokolimo